Kadang nyangking parang asa sunde cinde angore rikma pinata jawang kalado wilis katon lembehane merak simpe ledang ledang lerah ngadang nyangking parang asa sende cinde angora rikma pinata jambon kelaku wilis katon lembehane merak simpe ledang lerah ngadang nyambeng parang ada sunde cinde angora rikma pinata jambon kalado wilis as yo as yo waduh ayo as Was pastine coban dese padha anggrung tepijo laku tarko
tejo wandese padha anggrung tejo laku dharma bekti sumreng dosa bangsa nunggal cipta nunggal satya wong sak negara was pastine wandese padha anggung tejo laku dharma bekti sumreng dosa bangsa nunggal cipta nunggal satya wong sak negara was pastine wandese padha anggrung tejo laku dharma bekti sumreng dosa bangsa nunggal cipta nunggal satya wong sak negara was pastine wandese padha anggrung tejo laku dharma bekti sumreng dosa bangsa nunggal cipta nunggal satya wong sak negara was pastine wandese padha anggrung tejo laku dharma bekti sumreng dosa bangsa nunggal cipta nunggal satya wong sak negara was pastine wandese padha anggrung tejo laku dharma bekti sumreng dosa bangsa nunggal cipta nunggal satya wong sak negara was pastine wandese padha anggrung tejo laku dharma bekti sumreng dosa bangsa nunggal cipta nunggal satya wong sak negara
wong sanegara pasti jalan kasih foto anggrung ketika aku karma bukti sungkemrik dosa bangsa tunggal cipta tunggal satya wong sanegara
sandang kelawan
Sliramu tansah angledo ngeling ana rikala tinaka pungka sliramu nate ngendika tresna lahir terus Ayo le. Pas. Iya. Waduh. Iya.
iya iya. Waduh, waduh. Jarot. Piye, Bro? Layak tak layak. Calon Mbak Esmi Nggih. kadang wis tuwa, dilo-dilo nganggo mandeg. Sapa sik tuwa? Aku. Kok ya sadar diri ya. Sing enom semene iki gur siji kok. Sapa? Rere. Oh kuwi ge prawan kok ya, Oh, Pak. perawan. Nggih. Nggo Mbak nggo. Bacet Dilajengke. ke nggih. Nggih. Apa kowe ra kelingan? Yo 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 yo.
Nggih. Monggo Pripun Pak Pak Sri? Nggih, gayeng sanget. Gayeng. Kula pitados menawi piyantun saking kepek semin menika piyantun ingkang budaya Budaya sedanten. Nggih, pratelan kesenian jadilan sing biasane nek enten Sleman wong nonton kabeh do obah. Niki sedanten sami jumeneng amirsani. Nggih, monggo penlajengaken. Apa kowe ra kelingan dolane
Nyelayang Waduh, waduh. Bulan purnama Yo tumandak Gebrak-gebrak Nembak akro Lersingo lopo Krikane Sakra sekso Gebrak mutap-mutap Sarwi lumampah Anyekan-nyekan Sak pakean Beragatar samulat Lir mujiwan Saku maka Wektar lebat Aduh, aduh Yo Yo, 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 yo Ayo le, ayo le. Trima aku tumbak ana wong papat ora krasa maju mati nek wong telu aku ora krasa ngungkuli rere kaya kekuatane wah apuhe ora umum bocah gur wong telu ora trima mesa njaluk wong papat jajalan waduh keparak kowe yo Ayo dangdutan aku arep joget sing Jawa dhisik lho.
Iya, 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 iya. Bos. Ayo, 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 ayo. Gila, salah. Yo, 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 yo. Ayo, Pak Sri. Nggih, dos pundi Mas Saat Juk? ini sing kan joget-joget niku sing perawan. Nggih. Yo nak Nggih, yo. Re. perlu Sukauninga bilih penyanyi pun beto TMB ingkang setunggal menika tesih perawan. Oh nggih. Dereng mambu napa-napa nggih Pak Dereng Sri nggih. mambu napa-napa. Tesih SMP. Nggih, SMP. Sampun Eh. manak ping pira? Sampun manak pisan. Oh, pun manak pisan. Yo Gus yo.
suwun Mbak Rere. Perlu caos suka uninga dumateng sagunging para pamirsa Sutresna Budaya Jawi.